Selamat pagi teman-teman. Hari ini saya berburu meteorit lagi, juga batu-batu unik dan batu purba di seputar Banyuwangi saja. Tapi khusus konten kali ini saya khususkan buat saudara-saudara saya yang sesuku dengan saya. Bukan saya mau menonjolkan suku, tapi saya mau mengenalkan suku Osing atau suku saya, tempat tinggal saya di Banyuwangi. Suku Osing menduduki prosentase tertinggi di Banyuwangi. Oke teman-teman, bagi teman-teman yang sulit mengikuti percakapan saya dalam bahasa Osing, silakan nanti belajar ke teman-teman atau saudara-saudara Osing di Banyuwangi yang lain yang mungkin teman-teman semua mengenal. Oke, mari saya mulai dengan bahasa Osing. Ya lur, assalamualaikum. Kecaruk maning ambisun, jonjon lanun. Kanggo riko kang durung kenal ambisun, dilengen channel-channel liyo ya. Yang ono ring channel jonjon lanun. Bertualang lur. Golet watau. Ya kadang-kadang apa nemu kembiang, nemu barang-barang kang aneh-aneh ya nangkut lur. Nah, saya ini acara nih sun, golet meteorit lur. Dulur-dulur Banyuwangi yang ingin paham nang arane meteorit, isun mau bisa jelas no sitik bian ya. Apaan sun jelas no agak bisa tolong dino tolong bengi lur. Kondi terus konten tolong dino tolong bengi sobok kang bilang belenger lur. Meteorit iku lur ya. Watu kang jejer teko ring langit lur. Langit kau, langit kau. Biasa dalu cecire lur, apan ngeraino jarang katon. Ya masih ta iso ono kang jejer ngeraino. Ciri-cirine wakeh. Engko riko pelajari dhewek ya. Nang paran nang situs-situs utawa YouTube-YouTube kang nerangno soal meteorit. Nah, lur, saiki isun buru meteorit. Kau, isun ambil telur loro kau, telur loro kau. Ya ikai, wes, iki ratu ne watu kau. Sira, nggo senjata kau patkai kau lur. Jangan takut kau kayak wes. Apa lur? Oleh ya? Yes, lumayan ini. Lumayan inai. Ya inai. Apaan bos Indonesia jodoh sing nero mana nggak karugian kelendiri kue kai biar tahu orang itu kalau bahasa kita ini kayak apa gitu loh, unik ya pak. Kau temenan Riko kau iki mau sing tulis lor, sing tulis artinya sing asli wes yang ono campuran nih. Campuran gelepung ya sing, campuran gula sing, tapi wong emang manis ya lor. Kalau lor baik oleh lor dari coklat pangan ya jalan. Istimewa ini pak. Ya lur, kau. Iki meteorit lur, tapi suspek, artinya dugaan lur. Ojo langsung dijudge ya, ojo langsung dituduh iki meteorit. Apa? Iki make suspek utawa dugaan. Perlu diteliti iki lur. Iki maning. Ya, kau. Cuwilane gede iku lur. Iki kira-kira meteorit paran, Pak. Bulan apa Mars apa bulan asteroid? Ya. Bulan. Oh, abetnya bulan iki lur. Iya. Ya. Katonan ini bulan ya lor. Oh, ini mana? Jadi cilik tinggi lor. Masa Allah lor kau. Yeah. Ini Velsparnya banyak ini. Oh ya, akeh Velspar ya lor. Riko sinau ngosu lor, mana ngerti Velspar iku paran. Isu no cunrang no mana gue, gue telung dino telung bengi, man mari sunu lor. Ya, percaya ratu dewatu. Kurang melaku pirang menit iki pak. Ya, kurang lebih ono naik 30 menit ya. Setengah jam wis oleh meteorit. Mulo soge lur, Banyuwangi iki lur. Pokoke wis diwarah. Banyuwangi soge lur. Aja kuwatir mangan. Aja kuwatir madang. Kau Banyu koyo gedhi kau. Mancing yeah. Bawa mancing lho mak iya. Ya nang kene Riko kerendem biyen oleh lele lur. Temenan iki ya kau.
uceng yo akeh kene iki. Melem, ojo takon. Gudange melem, Lur. Awal. Dulur ijo kang iji kau. Mage kerendem mau. Dek, gosok-gosok pan iki kau. Dadi gede ku isen muka ya oleh, Lur. Kai. Dudu kai. Ah. Iki oleh isen, Lur, muka, Lur. Sak durunge ngonten. Tulis-tulis situasi, kahanan. Coba-coba nih mau no paran-paran, jadi bisa antisipasi lor, terutama banjir lor. Kau apa nih moro-moro banyu teko kok itu nggak yunang di? Jadi nih kudu mau coba kahanan sulung, mendungnya kelendai, banyu nih kelendai, watu nih kelendai, melayu nih nangendai. Apa nih no paran-paran kau? Langsung melayau kau, langsung munggah lor. Tapi dipelajari ya, lo ngobrol ya di grup ya nyau. Gitu ya pak. Iya. Nah, iki lor, kau. Tutul-tutulnya kayak koko lah, Lur. Kukulnya sama ketika ini, Lur. Ya, wes, gimana? Tawur ya. Nah, guys. Ini meteorit ini. Moga-moga. Sebab aku udah diteliti sulung. Rata-rata waktu kene ini, Lur. Meteoritnya. Tekan bulan, Lur. Bulan, ceritanya ya. Bulan ditabrak asteroid. Asteroid itu waktu kang munyer-munyer lor nang dhuwur langit lor. Jadi mungkin kesasar salah jalan nobrok lor. Paling enggak sepion niku lor. Para nabrak biyen sing tole-tole nang rambu-rambu. Mula tambeng arane asteroid iku lor. Ya wis meler lari kau. Akhirnya nabrak paran, nabrak bulan, nabrak planet Mars lor. Pecahane planet Mars, bulan, ambil asteroid itu kok cecer merene ketiga mereka kapan ngerti meteorit lor ya wes sing kurang golet meteorit nang kene lor apa nih cecer arane meteorit apa nih miber-miber sampai jutaan tahun nang keliling gue lor satu rungi cecer merene lor jari ini cerita ketiga jari poro ahli jutaan tahun, ono kang miliaran tahun, ono kang lebih tuwek teko donya iki ono lur. Diwarah iki, masalah pokoke. Pangeran kang mau kuwasa iki kae nggae nyetakno paran alam. Alam iki luar biasa. Makane riko ambisun kudu akeh syukure lur. Watu biyen bisa ge urip, Pak. Au. Riko bangun, kau watu yang kurang-kurang. Ngin teparan dulu disini kau abet ya meteorit pisan kau aja ke di parani kelendi pak oleh pan pak oleh paran oh durung ya yeah. Gitu kau udah oleh itu kan cerdas loh pak mana oleh ake pak. Lur kau awar-awar kita yang kurang paran-paran lur juara Banyuwangi pokoknya wes luar biasa apa nih ngono syukur yang Banyuwangi ke lur masalah riko disudah syukur riko lur sorry disudah nikmat riko mi pangeran apa nih syukur kudu syukur. Tapi ngomong syukur ya aja kor ketiku lor. Ya ngomong alhamdulillah, matur nuwun Gusti gitu ya. Nikmati riko kabeh yang iso nang dulur-dulur Banyuwangi kabeh. Alhamdulillah digaw. Mari diku ya aja lali lor. Aja ngomong alhamdulillah tok syukur-syukur tok. Ya megawi yo kang pateng. Mari ku ya aja lali sedakoe lor. Lor ison katon. Kai. Pan kai. Iki lur. Iki watu ditatah lur. Kang nata nenek moyang lur. Embo nenek moyang kang di lur. Iki bisa teko kerajaan, zaman kerajaan Macan Putih mungkin ya. Oleh iki iso nang kawasan Macan Putih lur.
embuh kawasan Macan Putih kang di kai. Isun yo impati paham. Wow, ikut ditatah kabeh lor. Munggo bisa diwalik, kon walik lor. Gede buat abuat. Mae. Menggo isun lor. Ya lor, sepurane lor. Oh, saking senenge dileng ya lor. Saking semangat ya lor. Diwarah kau. Apa urusan kulit watu gede gay? Ya wes. Lali mangan, lali turu, boyson. Kadang-kadang lali atuh ya lor. Ya wes. Tangi turu langsung budal ya lor. Diwarah. Wow. Apik lor. Nawi biaya ya, apa niki diwalik? Oh. Ngisore ana tataan pisan lur, ana paran dipahat to lur. Gaya alat. Tapi abet iki gaya alat watu bengen atae iki lur. Nah, iso yo oleh lur, maning acake dileng. Nah. Ya abet yo meteorit pisan iki lur, kau. Ana bolong-bolongane kae. Iki arane rek maklip. Rek maklip lur. Kok sinau wong kok ya, apan wis dileng channel suni kae. Mane paham arane meteorit iku paran. Mari ku ayo gabung yang iso nambi kanca-kanca kau. Gabung golet meteorit. Mungkin seneng-seneng lur. Musuh digawe sugih. Gawe hobi. Timbangane ngrasani tonggo. Sambat urip iki kelendai. Golet watu yaen lur. Mane sehat jiwa dan raga. Raga nisun sehat, raga riko sehat, jiwa lan robo. Kabeh wong Banyuwangi mane sehat. Wis lur menuju Solo ya. Isun kenalno. Barang channel isun gawe basa sing kae. Biasa isun gawe basa Indonesia lur. NKRI lur. Wis menuju biyen, muga-muga ana manfaate. Tungokno isun nambi kanca-kanca KBK tetap sehat. Riko yo uga sehat pisan. Dadi mage bisa terusno memperjuangkan, merjuangaken NKRI. Ambi nguri-nguri budaya lur. Wow. Watu kok aja dibuyang lur, kang apik moko kang pahatan moko. Iku anune mbiyah kau kudu diuri-uri. Eh lur menendo semene sulung lur. Bila itu wali daya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.